Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ngajengaken maos hadis Jawahirul Bukhari ingkang kula wingi sampun sebagian kula waos dumugi ingkang asta kitab dumugi sahifah utawi kaca kawan welas. Babe bab pang-pange iman, syu'batul iman atau syu'abul iman. Sebatas rembaki pun gaduh kula waos malih hadis niki kaca 14. Hadis sing nomor 5 urute kitab niki. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al imanu bid'un wasittuna syu'batan wal haya'u syu'batun minal iman. Hadis riwayat saking sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah niku nek ra kleru asma asline asma aslinipun Abdurrahman bin Sohr. Kanjeng Nabi nate paring dawuh al imanu utawi iman iku bid'un wasittuna syu'batan kurang luwih swidak punjul setengah liyo hadis wonten situ nasubatan bid'un wasittuna nasubatan niki teriki swidak wal haya'u utawi isin iku syu'batun minal iman seperangan saka pange iman. Jadi pokok iman niku rukune iman ana 6 pang-pange ana swidak unjul. Di antarane swidak wingi percaya marang malaikat pun kula aturaken. Tunggale malih cawange golek ngelmu ngaji ngeten iki senajan liwat radio niku nggih insyaallah klebu golongane nglakoni cawange iman termasuk thalabul ilmi. Banjur ngerteni marang Gusti Allah sing tukang gawe sedaya samukawis niki sing gawe Gusti Allah. Ngantos kula jenengan iso gegawean iki sejatine ya sing gawe Gusti Allah. Krana Al-Qur'an ngendikaken wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ku sing nitake kowe kabeh lan apa sing tok lakoni kuwi, sing tok gawe kuwi, sing tok tindake kuwi kabeh ya titahe Gusti Allah. Iso gawe kursi aniku nek sing wujude ngono sing rakit menungso ning sejatine nggih Gusti Allah. Wong Gusti Allah kagungan menungso, menungsane gawe niku dadi ya kagungane Gusti Allah. Ngerteni Gusti Allah tanpa duwe sifat kekurangan, sifat celo, sifat kurang, sifat cacat niku Gusti Allah resik saking niku kabeh. Banjur ngerteni sifat wahdaniyate Gusti Allah. Gusti Allah suwiji sak piturute. Di antarane cawange iman tobat, cawange malih tawakal, syukur, matur nuwun, nunggoni janji, sabar, ikhlas niku di antarane cawang-cawange iman. Ya mangke nek ngaji bab kitab subul iman pun nonton niko sing tak nazam kene pun nonton. Terus niki ning Kanjeng Nabi cawange iman swidak punjul niki sing ditunjuk Kanjeng Nabi namung setunggal al haya'u wal haya'u syu'batun minal iman. Isin niku sapa cawange iman. Krana sing bedake menungso karo kewan nggih masalah isin niku. Nah, nek pitik niku rabi karo bojone sanggon-gon ra apa-apa lah wong setan diisin. Nek menungso kaya pitik nggih pun dadi karo ki karo pitike men mah luwes pitike. Nggih niku mlebu sing bedake menungso karo kewan masalah nek kewan ora duwe isin, ning nek menungso nek setan diisin lelek ngumpuli kewan, malah luwes kewane niku nek diisin. Pun niku sing hadis nomor 5. Saniki neruske ngen Jawahirul Bukhari kaca 16 hadis 6. Babul muslimul kamili, babul muslimil kamili wal hubbi wal bughdi billah minal iman. Wong Islam sing sempurna lan seneng marang wong Islam lan sengit krana membela napa niku sengit li sengit ya krana Gusti Allah. Dasi sengit marang tindak laku Allah iku ya klebu cawange iman. An Abdillah ibn Amr
nek ngumar niku tulisane badha wawu, badha ro mboten wonten wawune. Nek ngumar, nek amr niku cara istilah penulisan badha ro ana wawune. Dadi nek ngumar ra ana wawune, nek amr amrun karo umar tulisane padha. Mingle beda le maca cara ngelmu tulisan badha ro ditambahi wawu. Watane amr amrun an Abdillah ibn Amr radhiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala al muslimu man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi wal muhajiru wal muhajiri al muslimu wal muhajiru man hajaro manahallahu anhu. Utuhi hadis ngoten cara jawane hadis diwacane Abdullah bin Amr Kanjeng Nabi ngendika al muslimu utawi wong Islam iku man wong salima kang slamet sapa al muslimuna pira-pira wong Islam min lisanihi slamet sapa slamet sangka lisane muslim siji wayadihi lan tangane muslim. Wal muhajiru sing jenengane wong hijrah, wong pindah, yaiku man hajaro, wong sing pindah ninggalake manahallahu anhu ing apa kang Allah ngelarang marang wong iku saka nglakoni barang iki. Dadi sing jenengane hijrah yaiku ninggalake perkara sing salah, sing ora tumuju marang perkara sing apik atau sing bener. Dadi sing jenengane wong Islam niku, wong sing gawe slamet wong liyane. Ora kena tatuning lisan. Kadang-kadang lisan iku wujude ming mengo ngoten cek iso natoni wong lho. Nek tatune gaman niku gampang mari. Ning nek tatune linatoni nganggo lisan jam saya suwe saya kelingan. Niki bab lisan iki pancen sakniki pun do murah nggih. Murah ta niki. Lha ngombo-ombo ning ngendika sak karepe ngololo wong sing durung cetha alane buwe kancane opeh niku sakniki sek murah ta niki. Ning apa ra ana tuntutane? Anten. Anten. Mula sesuk nang dina kiamat nggih. Gusti Allah niksos awake manungsa niku beda-beda cak-cakane siksane. Padha-padha anggotane manungsa sing banget lit nyiksa banget abote nggih niku siksane lisan. Mula tembunge Jawa lak cangkem to nggih. Lah nyencang karo mingkem pun are mingkem aman po. Ora entek-entekke ya ora natoni wong liya. Tembunge simbah biyen iki gawe singkatan kok cangkem. Lah nyencang karo mingkem wah ndak dujo niki entek-entekke kabeh wong cacat. Cacati kabeh. Nek pun mengo niku napa-napa klebu lho ketoke mengo ngombos monten niku pekarangan kolu pit montor mlebu dapuran pring entek kolu lho niku bahaya banget lho padha mula sesuk niku laporan teng Gusti Allah ya Allah kula kok mangsiksa lho kok mboten kok siji karo siksane tangan kula mangkaceki iya mergane ana tembung sing metu saka kowe sing dadi sebabe jagat wetan jagat kulon dadi kisruh merga ya saka tembung sing metu saka kowe mula kowe tak kaceki siksane niki lisan sesuk laporan iki dados niki dina niki sing jenengane al muslimu man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi niki jan rada larang niki. Nek meng waton ngololo wong-wong umum sak niki. Aku niku ya ora ngololo. Kula mboten apik ning lak mboten kaya nika malah ngrasani. Mula bab niki. Mula bab niki bab wonten ing Islam niki sing banget dipentingi bab lesane. Mula Nabi Ibrahim didhawuhi ilqala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Islam Ibrahim nggih kula nderek semarah kemarin dak ingkang mengerani ngalam kabeh. Jadi ini jenenge wong Islam iku wong sing iso jaga lisane aja nganti natoni marang wong liya. Islam wah nek saniki nek wis ora golongane delek-elek wah entek ngamek kurang golek nek ora golongane niki jan wis rada larang regane niki pun larang regane mula nggih kula jenengan nggih Mbah lisan dipakani enak-enak
ana iwak ana ndo nek iso ya dijogo aja nganti kanggo tumindak dosa. Dosane lisan apa? Siji, nggo ngolo-olo wong, nggo ngrasani alane wong, nggo misuh, nggo sumpah goro, nggo nulayani janji. Walah, nek lisane kadung tau konangan negara rekoso lho, Pak. Wis sumpah-sumpah temen ya dianggap goro lho. Mula tepat ngendikane syair bujangga Arab, idastaharul insanu bil kidzbi lam yazal ladan nasi kadzaban wa in kana sadiqa. Idastaharul insanu bil kidzbi lam yazal ladan nasi kadzaban wa in kana sadiqa. Idastaharul insanu nek menungso wis kadung kondang bilkidbi dheweke tukang goro lam yajal terus-terusan berarti tukang goro ladan nasi ana ing ngarepe para menungso kadzaban dianggep tukang goro wa ingkana sadika senajan omong temen ya ora digudu. Contone bakul umume bakul kok wah ning nek iso ya nek wong Islam ya hati-hati nggih gawe rekoso bener cok ora tawa pira-pira cok ora digugu. Lah wong nek bab tawa monggo mawon. Omongane bakul niki pun dinyang 1000. Padahal rumana wong nyang. Niku nggih dosa lho ngoten niku. Goroh nguripi sing goroh ki wong urip nek wis mati ra iso goroh. Nek iso ya diati-ati. Sak ngendika-ngendikane diati-ati aja nganti tembunge goro. Dene kanca-kanca do goro nggih pun jenget. Dileke ya ora gelem malah debat. Bakul ra iso goro, rasa bakul. Beh, lah dilalah nek. Dilalahku ya. Anggepun nek sampean kulinane goro pancen niku mangke malah ora di nek iso nggih diati-ati. Wong lak ya becik ketitik ala ketara. Do niteni kana wae nek tuku kae ora tau goro lak ya ngono. Lah rasane ndake kulane lekulah rong ewu wis dinyang rong ewu seprapat dereng iso ini kulane mon dereng angsal padahal wis oleh goroh dosa ora dosa ana wawane ana wae sesuk ya mesti ana hukumane. Hukuman dunia mungkin kobongan mungkin barangnya dicolong uang mungkin ilang. Hukuman dunia urung hukuman akhirat besok ulang gede man-man gede lesan dikocok nganti gunatoni wong niyo nulayani janji goroh ngubral-ubral wadine wong niyo dihati-hati nggih ana kabeh wong niku nggih duwe cacat kok ra ana wong sing ra cacat kuwi wong Gusti Allah ya wis pinter kok saben-saben lisan mesti abape ora enak lho tenan nek lisane dhewe ra ngerti nek mambu nggih lho le badhe turu arep turu darmping wajan niku apa-apa juara satu nak guna anak ke lomba ya Allah mulang itu hati-hati ngelesan tinggu dari apa-apa uang niki kantun terserah tengendikane kok tenglesane kok dihormati mergolesane ora dihormati mergolesane selamat ya mergolesane ciloko ya mergolesane mulang itu kudu ikhfal lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu su'banu ngendikane pujangga Arab matene ikhfal lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu su'banu kampil maqabiri min qatil lilisani kanat tahabu liqa'ahu suj'anu ihfad lisanaka jaganen lisanmu ayuhal insanu he menungso innahu su'banu lisan ku janjane ulo kang mandi upase ulo kang mandi upase lisan kuwi kampil makobiri mingkotin lilisani pirang-pirang wong sing mati mergo kurban lisan mergo unine kana tahabuliko ahus sujanu nek sing wong kendel iku dudu wong sing waton wani muni
wong sing kendel kuwi nek ngendika malah ngati-ati. Aja nganti ngendikane kepleset. Aja nganti ngendikane ngrugekake marang wong liya. Aja nganti ngendikane mau dianggep beguyon. Aja nganti ngendikane mau ra ono regane, ora digugu. Lho niku wong sing kendel ngoten niku, ora wong kendel wani waton jeplak niku mboten. Istilahe kasar waton jeplak. Mula nggih dijaga lisan iki. Nomor 3, nomor kalih nggih kaji niki. Sing jenengane wong pindah ya iku wong sing ninggalke apa wae sing dilarang karo Gusti Allah. Niki nggih syair malah wonten malih nggih syair niki. Yusabul bata min as ratim bilisanihi walaisa yusabul mar umin asratir rijli. Niki bahari pahal tawil. Nek ikhfat lisanaka wau bahari bahar kamil. Dibul dengan kitab Jawa itu bihori wonten niku nggih. Yusabul bata okeh para wong nom kena coba min asrati lisani atrati milisani mergo keplesete omongan walaisa yusabul mar'u lan ora klebu coba tumraping wong min asrati lijili sangka keplesete sikil. Kadang-kadang keplesete sikil tiba ini ya rapopo orang rugi sapa-sapa ning keplesete lisan iso lho tekan penjara. Mungkin iso tekan fa'atratuhu bil qawli tulhibu ra'asahu keplesetin lisan mergo omongan iso ngilangke ndas ngilangke sirah mergo ketok gulune. Wa'atratuhu bil rijli tabra ala mahlin nek keplesete sikil kuwi gampang lemari keslio pijetke rampung babak tambani ning nek keplesete lisan iso toh nyawane. Mula ngendikane bujangga sanes ikhfad lisanaka ayyuhal insanu la yadghannaka innahu su'banu kampil maqabiri min qatil lisani kanat tahabu liqa'ahu suj'anu. Sing jurgi sore tu saya wonten malih. Ikhfad lisanaka wastair min syarihi innal lisana huwal aduwul kasihu wazinil kalama idza nataqta bi majlisin fa idza stawa fa hunaka khil mukarajihu wasumtu min sa'di syu'udi bi mutli'in yahya bihi wa nutbu sa'dun rabihu. Ngendikane pujangga akeh nggih berbentuk syair ning anger ngene ra tau nek urung tok ra mlajari gendinge nggih repot nggih. Niki nek Yusabul bata tawil bak gending tawil bahar tawil ikhfad lisanaka niki bahar kamil ceritane miturut ngelmu ngarut ngelmu tembang. Dadi ikhfad lisanaka jaganen lisanmu wastair min syarihi lan nyuwun pangreso marang Gusti Allah saka alaning lisan innal lisan wal aduwul kasihu lisan kuwi mutuh mungsuh sing berbahaya. Mula saka iku wazinil kalama kowe mikir-mikir timbang-timbangen omonganmu idza natok tapi majlisin nalika omongan ana ing perkumpulan menungso iki wa idza stawa nek tok pikir sarta omongke iku ora ana apa-apane bahuna kahil mukaro iku nang kono ketok lembah manahmu lan iso unggul kowe dadi wong sing pinuji wa sumtu min sa'di su'ud bi mutliin bi matlain wa mutliin meneng kuwi bejo-bejane tumrap wong sing ningali yahya bihi wong iso urip kanggo meneng buat sak dunro abiku nek gelem meneng dadi wong sing bejo bejo berarti tenan dadi tembunge Jawa ala becik meneng ora ngono kuwi tembunge nek ala becike meneng ha nek becike muni ya muni aja kok wong desa ala becik meneng ora entuk apa-apa ana wong jale manane nggih wong ki apike ya ala becike meneng nek armoni ke Allah meneng
Nek pancen nabi muni, muni. Nek pancen muni ana manfaate. Contone muni ana manfaate ana wong ra weruh dalan, mlaku arek kecegur jugangan. Niku sapa ampun ning meneng. Pak, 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 mandek iki, Pak. Ampun teruske. Niku ngarep sampean niku jugangan, lha ya wong muto e. Kok wong jalah becik meneng. Oh, as ngrugekke. Sida ana wong kecegur jugangan. Nek Allah becik meneng piye, weruh tanggane padu. Nanti ngamuk, iku kuwi apa? Meneng mana sampe nyuwun campur. Rasa ngumentari, ora kok malah nang njogo ngobongklos amoh ben dadi. Aja. Nek pancen iso ya urun-urun rembug, nek pancen kena dicampuri, nek ora ayo semen tutup le padu wong loro kok. Niki bab lesan kula nggih dijaga nggih semanten mriyin. Niki nggen kaca 18 ning bab kaca 17. Mekaten mugi-mugi wonten manfaatipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.